Piye kabare? Muga-muga sehat kabeh, waras kabeh, damai sejahtera. Pokok men berlimpah berkat nyuwun ngapura ya. Aku suwe banget absen, ora ketemu, ora muncul, ora nongol. Ya mergo pancen gaweanku akeh banget. Wis ora apa-apa. Saiki aku akan membahas tentang Aries. Aries super red flag, mitos atau fakta. Aries sing endi dhisik. Nah, iki ya nyuwun sepurane sing gedhe kanggo dulur-dulur sing Aries rada tak spill tipis-tipis tentang Aries. Aries kuwi ya, Aries terutama sing Aries Pon, Aries Paing. Wis aja mbok kanggo dolanan. Kuwi Aries sing paling red flag. Boleh diakui, boleh tidak. Tapi dalam keadaan ini aku mengatakan red flagnya dia itu ya tentu saja ya dia punya alasan. Ya, sing tak sebut red flag di sini adalah pancen wong kuwi super egois. Ora iso dikandani, ora iso disetir, ora iso mbok puter walik sak karepmu dhewe, ora iso. Mergo apa? Mergo Aries Pon karo Paing duwe prinsip yang sangat berbeda dengan prinsip yang engkau pegang. Dadi nek dekne wis muni iki sing bener, ya itulah yang bener. Perkara kuwi bener tenan apa ora masalah. Bagi Aries Paing dan Pon itulah kebenaran absolut. Tapi di balik itu jangan salah mengerti. Sing jenenge Aries Pon karo Paing kuwi atine apik banget. Kuwi menjadi sesuatu yang luar biasa mengerikan ketika dia sudah kehilangan sabar, kehilangan sesuatu respek yang sangat dia pegang kepada seseorang. Wes, nek respek wis ilang, dua manusia kuwi mau Aries Pon karo Paing, wes ojo takon dosa. Dia akan menjadi manusia paling tegel. Uniknya adalah dia akan pergi tanpa kata-kata. Orang nganggo cangkeman, orang nganggo heboh-heboh, orang nganggo ribut-ribut, orang nganggo sesuatu yang duar-der-dor, ora. Tiba-tiba klepat ilang tanpa pamit, tanpa ninggalke pesen opo-opo. Wes ngono, diutik-utik ora gampang meneh. Nek wis atine coklek, wis sama dengan hilang. Dadi pesenku yen kuwi duwe pasangan Aries sing Pon karo Paing, wis ususmu sing dawa. Bocah iki angel kandhanane, duwe patokan kebenaran dia sendiri, ora iso ditekuk-tekuk atine, ora iso mbok setir, ora iso mbok lus. Ya, anane ya wis kuwi kebenaran yang dia punya, ya itulah yang dia inginkan, yang dia ugemi. Tapi di balik itu asline kuwi ngerti ora? Hatinya Aries sing jenenge Pon karo Paing kuwi ringkih. Ringkih sak ringkih-ringkih. Gampang remuk, gampang ajur, gampang tersinggung, gampang sedih, gampang terharu, gampang dicolong, gampang dicuek, gampang direbut, gampang disebrot. Dan hanya orang-orang tertentu yang sangat mengerti dan bisa melakukan itu. Apa resepnya? Pendekatan dari hati ke hati. Bocah Aries Pon karo Paing yen wis percaya kepada seseorang bakal gede banget, ibaratnya opo-opo wis bior. Tapi wis kecentok pisan
wis bae ora iso di sanak meneh. Nah, sing istimewa meneh ya kuwi Aries Wage, Aries Legi karo Aries Kliwon. Wis istimewa. Ya, sinoso masih dalam konteks manusia antik, manusia longko, manusia sing sing angel disentuh atine, tapi sing jenenge Aries Legi, Aries Kliwon, Aries Wage itu adalah sosok sing bener-bener iso mbok andalke, entah sebagai konco, entah sebagai pasangan, entah sebagai sedulur. Terlepas dari karakternya pancen gawan bayine antik, tapi sing telu iki mau Legi, Kliwon karo Wage kuwi iso mbok andalke. Sekali lagi terlepas dari karakternya sing pancen antik, tapi saantik-antike isih iso mbok andalke. Lambene isih iso mbok percaya, tandang gawene masih bisa diandalkan, kejujurannya masih bisa dipegang, tanggung jawabnya isih iso dipegang. Bukan berarti sing pon karo paing ki ora. Iki kita hanya mengatakan tentang karakter dasari. Podo-podo Aries, tapi karakter itu ibaratnya kaya langit karo bumi. Bandingnya karo kelompok Aries Legi, Aries Wage, dan Aries Kliwon itu jauh berbeda. Sekali lagi, ketika orang mengatakan apakah Aries itu adalah red flag, saiki tak kondurke ning atimu dewi-dewi. Menurutku menurutku iso bener iso ora monggo kerso. Tapi aku ngei rambu-rambu bahwa Aries Pon dan Aries Paing kuwi kakune luar biasa. Kagole nek wis kagol sak kagol wis luar biasa, ora iso mbok rangkul, ora iso mbok demok, ora iso mbok geret bali, ora iso. Tuh, bukan berarti aku mengatakan Aries dua weton ini elek ya ora. Memang watak dasarnya kaya ngono kuwi. Di balik itu semua sing jenenge Aries Pon karo Paing kuwi sakjane kuwi wong sing tenan lho. Jaluki tulung ki wong ora tegelan. Dijaluki sesuatu okeh nyanyoe. Ya, okeh nyanyoe. Dijaluki tulung, dijaluki apa wae selama dia ada, dia dengan ringan hati akan mengatakan iya. Tapi ya kuwi mau sing tak aturke pancen sing jenenge Aries kuwi ora iso mbok senggol, terutama Pon karo Paing. Ya bukan berarti yang Kliwon, Legi karo Wage iso mbok senggol-senggol, ya padha wae, cuma pancen kedua kelompok ini memiliki sifat karakter yang berbeda. Ngono ya, sing jenenge Aries kuwi mau apapun pasarane pancen ditakdirke menjadi manusia alfa, sing egone gede banget, sing ora iso didikte, ora iso mbok cengkiwing, mbok sepelekke, ora iso beda karo zodiak yang lain. Apalagi kuwi mau yo tak baleni meneh sing jenenge Aries Pon karo Aries Paing. Nek liyane wis rodok-rodok iso mbok teko-teko sithik ya walaupun bakal coklek ning orang ngantek klek kaya sing jenenge Aries Pon karo Aries Paing. Tapi dari segi hati sebenarnya mereka adalah sosok yang pemurah, sosok yang gampang dijaluki tulung calcul apa wae, ning ya kuwi mau egone gede banget. Terus kemudian dia benar-benar orang yang ibaratnya kuwi ora iso
bener-bener wis ojo ngantek mbok sepeleke, mbok nyek, mbok rendahkan ngantek titik. Wis ojo ngantek. Wis mergo dendami Aries kuwi mau digawa tekan pati ngono. Tapi dibalik semua itu kudu diakoni sing jenenge Aries, terutama Pon karo Paeng. Wonge mesti mempesona. Nek wedok yo duwe sesuatu chemistry yang sangat-sangat luar biasa. Nek kuwi lanang yo mesti gantenge yo, ganteng sing piye ngono kae, sing misterius ngono kae. Wis ngono ya. Untuk semuanya ini hanya sebagai bahan paparan wae. Mbok percaya kena, ora ya kena, sing penting awakmu sehat, rahayu. Oke, jangan lupa dibantu untuk klik komen dan subscribe channel ini. Dan klik lonceng notifikasinya ya. Terima kasih banyak.